bapak iki jenenge. Kur kon nglamarke dari kok le Demang. Padahal dari iki wis ayu, takon nyibadae sopan wong tuwa. Sian. Nem, kowe nek wiso kowe nek nggo kowe lanang, kowe iso keplentut ro ndari. Dari iki ayu tenan e. Nem, woi. Woi, mati aku nem. Sian mah. Kowe nek tak nggo rapi rak yo rapopo to we. Wes tak rumate cilik. Tak bukan kowe kene tak umbeni tak dusi. Jen. Aku wis wis kepiye ya, Jen? Wis saking sayange ro kowe pokoke. Jen. Kowe ngelih ora? Tak kanane nek ngene. Oh, mangan yo. Wah, Jen, memel yang memangan tipi. Kayak mangan sih memel ya, main beli lemu. Kayak tak doling, gue rapi, wey. Tak yoi ikhlas kok, wey. Nam, ngetang gue rapi. Wey, lah. Malah, kalau mau ngebeli, apa ini? Paling jari, wey. Dan sayangku, wey. Tak lo sepakir ya nemen gue itu. Waalaikumsalam deh, ada apa ya? Kangen ragu piye? Wis tenang no pikirmu deh. Pokok men tak usah ke bapak. Ulan bapakmu men bisa setuju. Yuk, temennya wajik. I love you too. Waalaikumsalam. Wah, gandeng gue suara gue mau makan. Aku tak satu-satu saja. Aku wajik klikat ini. Kecut ambunya. Ya, wae. Salah, salah. Ya, wis. Mending wong wis siap. Tapi lu
Jamu apa? Marit. Mana kok kok
makan ngopo. Wes rada ora anak kowe. Bali ora. Ngopo nang kene sih? Liwat kono. Merasa tak bahagia di samping.